Nggih, monggo Bapak Sukijo pamundhut sinom nyamat. Aku yo ngene iki sik ben tutuk senengku. Omah ki angel apa maneh oleh bojo ayu. Gek napa tangele ngomong dika kecukupan. Aku mong wedi nati jaluki wendak sing regane larang. Pamit dukun jenengan yen nganti kok kaya wong rabuta. Yen kula ndikarepi kula sak
nati jaluki wedak sing regane larang tur biyen lunga pawalengku aja nganti sembrono ning luar negeri kudu sing hati-hati ujung ning omah ngentek anggonku nunggu ngenteni tak rewangi kula mikul watu kowe mulih malah karani ati ora anake sapa ten iki anake sapa aku isih yen disayang aku rapi sonompo ora kelingan janjimu semono omah gedhe iki wis arep piye aku ora netes nyawang anak saya gedhe ragate bangi kutha kateruse ing desa marga aku anggoleki sing tak sayangi wis ana kene lunga mangitan Surabaya Mangulan lunga ning Bandung ora ketemu terus aku ning Jakarta jebul ora ketemu aduh klinciku gitu aku terus bali ning Semarang klinci bolane rusak-rusuk kaboro nafsu pakasane montang-manting kagate kakek aku iki dolong komen Semoga ingkang nyuwun gending kula aturi lawuh wonten sasana. Semoga matur suwun. wujud tembok
sliramu direngko wong kudung wungu saji-saji katresnanku tuwa jroning ati kudung wungu tandha tresna katresnanku tulus jiwa raga Yup. tak sesuwun mring sliramu setya ngenteni baliku aku ora bakal lali janji prasya tansah tak senadyan namung sepele tandha tresna kang tak enekake wujude mung kudung wungu muga bisa nambani kangenku sabung goreng kon kulunga kudung wungu jadi sia-sia merga batin ora lila yen rikmamu disawang wong liya kudung wungu dadi saksi katresnanku tuwa jroning ati kudung wungu tandha tresna katresnanku
jroning ati kangenku setengah mati jeneng kula ya Mas ya bajali ngeling ana rikala jaman semana Sri Rama jadiake sedang ngenteni lahir badan kangenku karo sing ati wong kangen ngene rasane rindu-rindu wong tetes kowe tak tunggu wong kangen apa takane rindu-rindu nambene gede ketemu lapa muda enake kanggo rujaan lagan ana kutang nandang kasmaran kalong janur wong bagus kadate ku sadani wong kangen jangan tak jati promosine Bapak Sarni Sawahan Paminastan sejahtera nglayani sakabehing kaluwarga utuh kaya bangunan kabeh wis sumadya alamate Sawahan Wadul Lima kang wis kondhang rega ora larang ora tenan diantar sampai tujuan CP Karya Sejahtera Bapak Sarni yang punya promosine Bapak Sarni Sawahan kang winastan CP Karya Sejahtera kang layani sakabehing kaluwarga utuh kayu bangunan kabeh wis sumadya alamate Sawahan Wadul Lima kang wis kondhang rega ora larang ora tenan diantar sampai tujuan CP Karya Sejahtera Bapak Sarni yang Monggo aja lali tanggal selawe bulan papat panjenenganipun Bapak Suwito Suwito kados ringin pitudulur bagus to Jas pengen sanding tansah kang rukun ewon dene sira Mas jotan sagang we atiku was-was saya bingung pikir suwung nganti liwung merga godhulung nimas walasana aku rip sepi yen tanpa sliramu prasetyamu wingi uni nganti besok tetep tak ugemi tulus sing tresnaku iki linembaran tekadku kang suci tak tepi jroning kalbu kairing sumpah lan prasetyamu monggo Pak Handono Monggo Pak Han.
aku tak sing alah trimo mundur timbang lara ati tak oyak wong kowe wis lali ora bakal bali paribasan awak urip kari balung lilo tak lakoni jebule janjimu jebule sumpahmu ra iso digugu wong salah ora kelam aku salah suwe sapa wong sing betah sifatku wis ngerti sanyatane kowe selak golek menangmu dhewe tak tandur pari jebol dukule malah suka teki wong salah ora gelem aku salah suwe sapa wong sing betah mripatku kowe ngerti sanyatane kowe selak golek menangmu dhewe tak tandur pari jebol dukule malah suka teki kaya ngene rasane wong nandang kangen rina wengi
hatiku rasane peteng tansah kelingan kepengin nyawang sedelo wae wis emoh tenang bojo nang arep aku citra janji tegane kowe ngapusi Ayo Mbak, digoyang. Ayo manis merati dan sinawang pindah dari andeng-andeng ana gulu arek ayu sapa ta jenengmu gak usah takut jenengku aku jelek nomor lebihmu aku randa Banyuwangi telung dina rabi ora dadi rondo seksi Banyuwangi bokong gedhi tansah gugah ati Nadyan rondo isih penak marga aku belum pernah buka prawan rondo gaman dadi aku tresno rondo Banyuwangi Nadyan rondo aku suci marga aku belum pernah grepati Aja sampai lali lur. Tanggale selawe. Wulane wulan Bapak Bapak Dereswito Kepala Desa Ringin Pitu. Aja lali nomor 7 Partainya Nasdem Bapak Ari Gede Aryuda. ireng manis meraate yen sinawang pindah mitokare andeng-andeng ana gulu cahayu sapa ta jenengmu
suci Banyuwangi Bokong gedhi tansah merati Nadyan rada isih Prawan rondo kabedule aku tresno rondo Banyuwangi Nadyan rada marga aku berarti gremeng Monggo menika promosinipun Bapak Yulianto Rejo Agung Gojong Tulung Agung jual beli mobil sepeda motor tukar tambah uga saged regane murah. Para warga monggo kita mirengno menika promosine Bapak Yulianto Muntur tansah nglayani jual beli mobil uga tukar tambah regane super murah onderdil mobil uga tansah komplit enggal padha nyatakno rejek genggodane tulung agung Bapak Yulianto tatap jaya selamenyo para warga monggo kita mirengno menika promosine Bapak Yulianto Muntur uga nglayani jual beli mobil uga tukar tambah regane super murah onderdil mobil uga tansah komplit ya enggal padha nyatakno rejek genggodane tulung agung Bapak Yulianto tatap jaya selamenyo wiwitane amung nyawa suwe-suwe njur katresnan Semoga kang anglalami cedak pitakon rasa jroning ati senasan mong bocah gunung kumlawangga we atiku bingung pokado yen aku gayo sarwa ewa marga rasaku trenyo Katon lali bebasan kagawa mati edalamun kasembadan ora mung anggap anggonku kasmaran bilangan songolan kalih mugia welas soalnya lalile lapa muda umpamane lega nono aku mau mikir kowe
apa-apa Tondo Pasamuan. moko Tenganteng tondo tresno Lara peten sinoksan lintang luku Lengeleng dek semono Rambulane katutupane go Nyamega tereng hati-hati tekane si jantung hati anting-anting tembang kempok Mbok nyeleng dek semono kantil mintok nang wite pari Tanesaku mandheng ana jeroning ati ali-ali kembang kuningan hai hai malah saya kelingan demak mintok nang wite sawu ngarep penak ya mas ya jangan Sumirat kuning suminar kang lerho sore waya sore ing terminal kita kaya ngontapake budalku karo kowe manyang Banyuwangi Gremat-gremat miyak dalan bis harapan baru mlaku alon-alon gumbrang-genging swara masin saya keprungu banter ngajak rerekatan ing pundakmu aku senden ates titis rasane tiang ing sak dalan-dalan kowe mung ngalus-alus rambutmu alas paraden kumitir minangka saksine lakonku lan kowe angate rasa tresnamu saya krasa nalika ndak aras pipimu monggo Pak Mukilan selingkuh wiwit biyen
Bapak Sundali tanggal 15 gendingnya namung oleh-oleh harus diladani dan dilayani. Ayo monggo Bu Martini kula aturi jumeneng wonten sasana. Ayo Bu ayahku dhewe. Pancen sarwa komplit, pancen sarwana teko dayu asri ana desa digoyang. Selamat tinggal teluk bayur permai. Hendaku pergi jauh ke negeri seberang. Ku kan mencari ilmu di negeri orang.
bekal hidup kelak di hari tua. Selamat tinggal kasihku yang tercinta, doakan agar ku cepat kembali. Ku harapkan suratmu setiap minggu, kan ku jadikan pembuluh rindu. Lambean tanganmu ku rasakan pilu di dada, kasih sayangku bertambah padamu. Air mata berlinang tak terasakan olehku, Nantikan aku di dalam bayu. Titik duit titik duit damar mati mulinya Siti lunga ngaji sapi mati semar mendam do re mi sol jenang jagung tiang-tiang. Ih menika pamundhut Bapak AR Mustofa. Mire mire tahu tempe nak rasane. Nomor itu Nasdem RI. Waktu terang bulan udara bersinar terang, karanglah sekali di kota Surabaya. Belum lama-lama saya duduk dengan bimbang, datang kawan saya Mas Topa itu namanya. Mari rame-rame Yuk pergi ke Tanjung Perak, panggil satu taksi, kita sorak bersorak. taksi ke Tanjung Perak, tapi larang siapa suka boleh ikut sama papa Tanjung Perak, tapi larang
tutup senengku omah-omah kiangel apa maneh oleh bojo ayu Gek napa to angele wong teko kecukupan kok kita sesumara aku mung wedi nek dijaluki wedel sing regane larang Romo sinte depot makan sawung kalih. Lek Suryana Gondrong iku idawus angrantu depan rumah sakit Dokter Iska Kedung Waru aneka masakan penuh cita rasa monggo do nyatakno ora gawe kuciwa luas melayani grapya uga nyeng semake rina wengi ora sepi polanggane ayo tansah eling depot makan sawung galih niki promosine depot makan sawung galih lek Suryana Gondrong ibu idawus angrantu depan rumah sakit Dokter Iska Kedung Waru aneka masakan penuh cita rasa monggo do nyatakno ora gawe kuciwa luas melayani grapya uga nyeng semake rina wengi ora sepi polanggane ayo padha eling depot makan sawung galih Ojo okro kaya Sontoloyo Nuwun sewu kagem para tamu ingkang kula hormati ingkang rumaos kagungan kendaraan Kijang Innova berwarna putih ingkang berlokasi wonten sak ngajengipun peken ingkang dengan seri nomor 1248 kula aturi ngedalaken saung kawit ayo ingkang wingking badhe medal. Sepindah malih rumaos ingkang rumaos kagungan kendaraan
jenis kendaraan Kijang Innova dengan seri nomor AG 1248. Yegi kula aturi ngetelaken sautawis awit ingkang wiking badhe medal makaten matur nuwun. Saupama biyen ngerti ora bakal kandha ketun guring biyen aku isih legan durung nate ngayahi pembrayan pungkasane kaya ngene rasa tresna kadung tak wenehne angel nggonku ngilangake sliramu ana sing duwe aduh lara kudu sampeyan karo sapa lara ati kadung tresno diplenjani aduh Gusti boten kiat kula niki ditresnani jebule malah larani aku kudu milih apa antarane tresno karo larantuk lara ati wis mesti mergo rapi sanduweni. Inggih, nyun tambahin pangestu. Kula tasih sehat badhe nyalek malih Partai Nasdem. Yo. Woi. Ya, ayo nyah. Hei. Hei. Oh. Hei, hei. Hei. Ya. Partai Nasdem nomor 5. Ayo kanca padha dikenana restorasi Indonesia kanggo bangun kebutuhane warga mula kanca aja lali karo Mbak Marli Lurah Basuki caleg Nasdem urut 5 mula kanca sok padha milih apa kanca ora getun yen Mbak Marli ora sampai dadi ora ketak bersempe padel gowang biyen tekan kene Partai Nasdem nomor 5 yen Mbak Marli caleg urut 5 mula kanca aja lali 17 April milih Mbak Marli yo yo ayo nyah regengake swasana yo
Basuki calem kadem urut lima mula kanca sok padha milya apa kanca ora ketut yen bamarli sampe ora ora ketang wadu cemplek pacul doang biyen tekadene partai najem nomor 5 yen Mbah Marli calem urut 5 mula kanca aja lali 17 April milih Mbah Marli Sing penting sosiale Mbak Mali. Ukur demi kepentingan kita bersama AG 1301 dulur. ingkang agungan ngiset sawetawis Nggih. Nisa sautawis. Dulure dhewe badhe babaran dulur. Ugi panjenenganipun Bapak Dobir AG 1248. Kula aturi Nisa sautawis. Lek masalah caleg sosiale. Masale apa? Kang Timur iki partine Golkar nomor 2 sregep nang gone ayo nek aku ora iso bantu adikku ya nyalek nomor 3 PDIP wiwitane amung nyawa suwe-suwe yer tuwa katresnan selagamu kang antang lami kembali bangun rasa jroning ati senajan bocah gunung tumlawon ya we atiku bingung pokan doyen aku gayo saroyo mergo rasaku trenjong datan lali awak mati mindah lamun kasembetan lamun kandhet anggonku kasmaran wilangan solan kalih ugia welas lan sliramu lilit klopo muda umpamane lagan ono aku mau mikir kowe salah pondoro sliramu ati iki anane tansaramu kalagon ing atimu sarwa mikir ati tan bisa jejeg kaya ora bisa ngoncati saben wanci tansah nggodha ati nanging aku wedi bloko pungkasane teman lo tresna najan ada yen kadulu nanging caket sajroning atimu nggonku nandhang tresna iki wis kinodrat sakjroning lapahe
ula sawasa bondo katon owah atiku wis kepilo saibo bunga rasaku lamun bisa ketak-ketak sliramu monggo niki pundhutane Bapak Ajir nanging Pak Ajir mboten nibing sego tiwul kloso kandang aku tansah kelingan warung tiwul saka kloso kandang rasane enak tenan ana ing pinggir dalan yen wis mangan bisa dadine pelanggan masaja sungkan menyang warung tiwul ploso kandang rasane nikmat tenan gawe atiku tenang yen wis mangan sesuk bali tuman tiwul mas enak tenan warung iki pancen wis kondang